diparingi karo Pak Lardi wis malah sore mau wis lunas. Ayo. Matur nuwun nuwun sangat Pak Lardi. Nggih. Dadi sesuk rasa pamitan ya wis lunas. Ayo wis kari wassalam to sesuk. Ora perlu pareng, nyuwun pamit, ora perlu. Ning kanggo tole iki adikmu sapa le jenengmu mau? Mirza. Mirza sapa? Kairo. Kairo. Nya iki ana tandha tresna saka Pak Dalang. Nah, iki. Mu kelas pira mau? Kelas sekawan badhe minggah kelas gangsal. Oh, si SD ya. Dadi lek jane lek SD iki yahene ra entuk nyekel dhuwit lho lek jane. Nggih. Ning ora lah tandha tresna. Lah teng napa? Hah? Lah teng napa? Lho kowe kok arep mbantah perkara dhuwit. Bareng ngomongke dhuwit kowe mbantah. Ora ya ora apa-apa ning tujuane kudu bener iki sebagai motivasi men sampean saya sregep anggene sinau. Nggih. Siap? Nggih. Ayo, sampean siji iki karo dikek loro milih ndi? Kali. Oh, aja diuju-ujuki papat to. Aku mau ya jedot ora. Kali. Kali. Siji karo loro milih? Kali. Sing ngajari sapa kok iso ngono kuwi? Boten enten. Dadi njaluke 200. Nggih. Ngene iki pira to? 100 to? Nggih. Nyuwunmu pira? 200. Nya rene nyedak rene. Kene. Ya aja didak Pak Sujar ayo. Nya. Pak Sujar. 200 to? Nggih. Iki pira? 100. Iki pira? Wis 100. 100 karo 100 pira? 200. 200 nya. Nah niki tasih enten sing alit niki. Endi? Niki 300. Oh iya, man 400 menen ya. Oh akeh men malian ora. Ya ora apa. Sing marai sapa? Piye, Kang? Pinter men. Lah ya pinter, sing ngajari mendhi kowe ora. Lho mboten lho, saestu. Nya. Kowe ngerti kewan sapi? Nggih. Sapi suarane piye? Arep. Ora kena diapusi cah iki pisan. Nya. Kira-kira dhuwit 200 karo nggih tumbas apa? Kula tabung. Kula tabung. Tabung gas bledhos ning omahmu malam. Tabung iki piye? Kula celengi. Oh, celengi. Oh, nek kono nek jaranan sampe nyeleng ngono. Sanes kula simpen. Oh, disimpen. Nah, iya. Sok dibethok yen sampeyan wis duwe anak ya. Nggih. Ben suwi ben manak ning jero. Jare ajar mayang barang. Ya jar sampeyan iso ora? Iki, Paman. Iki. Suluk. Sik nyekel wayang sik. Pun dangu mboten nyekel wayange. Kula cobirin mboten napa nggih. Wis suwe ra nyekel wayang? Nggih. Lah ono duwe balik eno. Kudu dicekel. Ora. Duwe kak kene ora tak jupuk ora. Dikoprone, butone dikoprone. Karo iki dikek kene. Dikoprone. Ngono, wis iki dicekel. Kaya apa? Madhep rono, Dik. Aduh nyampluk dasku engko ndak. Wah. Nek pesan Kas, kok nek pesan Kas. 1, 2, opro. 3, iya. Wah, tepuk tangan para penonton luar biasa. Ya, elah. Wis ngono ae, ndak malah ngalahke pasaranku kayak ngene. Wis duit disukuk Mboten enten. Mboten enten. Apa? Artone wae. Tak amanke timbane kebur mulanya. Open mensuluk ya. Golek duit 200 ora gampang ora. Iya ta? Suluk napa? Suluk apa? Sing gede lho ya. Sing hanjrah niku namine napa nggih? Apa? Suluk hanjrah niku. Oh, sing klasik. 6 kuwi to. Oh, 6. Kuwi jenenge patetan 6 juga. Ngerti lah? 6 juga. Ayo. Ada mriki Mas. Cobi. Yo. Hanjrah ingkang puspitorum.
jujur kuduan, bapakmu dalang mending. Sanes. Loh, pengrawit, Sanes. guru tembang. Sanes. Lah apa copet? Sanes. Lah apa? Sadian ayam. Sadian? Ayam. Lah sadian ayam hubungane karo hanjrah ingkang Pista Rama apa? Kok iso sampe nembang apik tur pener ana sing geseh lho, Le. Sing marang sapa? Sing ngajari sapa? Mbakmu lho. Langsung. Sapa? Sing marahi kowe sapa? Mbak Lintang. Mbak Lintang. Nggih. Oh, iya dadi engko ganti sing ngajari Mbak Lintang, dhuwit 200 engko kok kayakne Mbak Lintang mesti. Oh, nggih siap no. Terus Lho kok kula sik, kok kowe urung siap ora? Piye? kula mboten enten komanane to. Hah? Kula lek nggih mboten komanan. Oh, iya. Ora perlu ngrembug dhuwit. Ibumu sinden mriki. Sanes. Lho, guru tembang. Sanes. Lho, lah apa? Tukang derep. Sanes. Apa? Ki lho aku iki amen tak tambahi 50. Jahit. Dadi Niku kakak mawon. Hah? Kula tak sing 200 niku kakak mawon. oh, biasanya didum ngene to pancen. Oh iya iya, ini kok kayakne kakak ra apa-apa. Ning aja diparingne karo Mbak Kel, kakak tua kae. Nggih. Mbak Tuti malih. Ya wis matur nuwun Le, sinau terus ya. Nggih. Tak dongane. Tambahi pangestu nggih. Hah? Nun tambahi pangestu nggih. Aku ora nggawa iki Le. Anu to, donga Yun to. tambahi pangestu. Oh, pangestu, krungu nyuwun sepatu. ora. Sepatu. Mergo njaba banter rapati krungu. Nggih, leres Ayo. menggema nggih. Ya, yes tak pangestoni banyu mili kaya grojokan pangestu marang kowe. Adongake dadi mbuh dalang utawa dadi pelawak utawa tukang nembang ning kondang Amin. terus regane larang. Amin. Yen ora 20 juta ora nek wong nani nanggap. Dadi akhire meneng ning omah ra nek wong marang. Amin. Aja diamini. Loh, diamini to. Ha iya. Ya wis matur nuwun luar biasa Le Jos. Nggih. Ayo. Ngono kuwi sep. Lho, bocah iki gur handrah ning entuke 250. Lah awakmu ngincengi kamera sewengi nanti bloboken kok. Ayo entuke 75 ora. 75 yuto. Yuto. Apa? 75 yuto. Heeh, ning arep tak kekrek lambene. Ayo, ya sip luar biasa, matur nuwun. Sik iki sampean tak duetne karo iki. Aku ya duwe anak iki, didikanku iki. Nggih. Pokoke lek apik iki didikaku. Mbak Umi. Umi, ya. Nggih, Mbak Umi. Iki, coba ya kene berdua karo Lintang iki, padha cilike iki padha bibit unggule, padha duwe penggemare dhewe-dhewe. Ayo, Cilik tuwek niku. Nah, lek Umi iki penggemare jenenge Umi Mania. Umi Mania. Yen Lintang apa penggemarmu? Napa? Lintang Kairo Mania. Oh, ngono. LK. LKM. Oh iya. Lintang Nek Mbak Kairo. Tutik iki ya ndek penggemar sampun M niku ngian. Sampun M. Iki mau lah apa jenenge karyane Mbah Sukron Sesideman to, Nduk? Nggih. Nah, enek sing nuansane iki meh padha. Ayo. Napa? Sri Guning. Utuh genti pelok no. Nah, Apa lho? sambung wanci dalu. Wani ora kowe? Oh nggih. Iso wisan. Nggih. Ah ya kudu iso ngono kuwi. Wong adikmu cah cilik ngerti Sesideman kok. Ah ya. Sampeyan semono kudu wis ngerti sambung wanci. Sambung wanci dalu. Nyun sewu Pak Dalang. Apa? Sekedap kula badhe mimik. Hah? Mimik sik. Kemayu mentok mau ngopo. Malah kaya petinju kabeh doan iki ora. Iya. Monggo mimik dhewe to tak njukun. Ya kene nembang ya. Iya. Wah, kotos-kotos ngantian. Ya wis ngono sing apik. Matur nuwun. Iya, padha-padha. Hai. Kaya tuti to suwe-suwe. Ya dibawani ya tetep dandang gula ning pelok. Nah, ya coba kaya apa? Diwiwiti saka umi sik. Ya tulungane sing wis tuwa. Ayo nggih. Lintang? Mbak
Oh ya wes ben umi. Ya terus tau. Prandene maksa syukur jebul nimas uga nanggepi Nonano. ayo to sambung rasa nanging wanci dalu tanhana ingkang rubeda nyuntak tresna Liwat nadyan piranti. mung srana piranti Yuk masuk. gambarmu uga ngeklah
alon wae yo. Mesemo cahayu coba kaya ngopo. Sing gedhe Terima kasih Genduk Lintang karo Genduk Umi.